Dadi ati muga-muga atine Kang Abdurrahman Muslim kalian Mbak Nurul Hidayati so manunggal dadi siji. Allahumma amin. Amin. Yo dadi ati dados. Senopo kopi windang dijikuk disuntai siap yo Rino wangita sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kala wau kula matur kunci kebahagiaan kamar pribadi dibaratake lir kadya omah sing rupane jasad gawe omah roh ki ana telung bagian siji sirah nomor loro awak nomor telu si sikil. Awak ana dadane mergo jero dada ana ati atine. Ati ana werna loro siji ati padhang nomor loro ati pet peteng. Kamar pribadi ya semono kok ana sing harmonis ana sing ora harmonis. Sakniki persoalane piye carane awake dhewe gawe ati iki dadi padhang, kamar pribadi uga dadi padhang. Resep awake dhewe rasah melu sapa-sapa, melu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing disampaikan dening para sahabat, disampaikan dening para tabiin, disampaikan dening para tabiut tabiin, tabiut tabiut tabiin sampai sakniki disampaikan dening para guru-guru kula sampean kabeh, disampaikan dening para alim, para ulama, para kiai. Resep paling simpel tur gampang. Sapa wae sing iso njaga perkara iki loro jumlahe mongko bakal pinaringan fit
dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ora pandang mbuh kowe sugih, mbuh kowe melarat, ora pandang mbuh kowe iki mung rakyat, ora pandang kowe pejabat, angger perkara loro sing sanate tekan gone Rasulullah iki kula sampean kok iso nglakoni insyaallah kaijabahan Allahumma. Apa resepe? Kanjeng Nabi dawuh, nawiru manazilakum. Wonten salah setunggalipun dawuh malih, nawiru buyutakum. Nawiru manazilakum bisolati wa tilawatil Qur'an. Wonten bahasa ingkang hampir sama, mung beda harokat fathah kalian dhammah. Nggih menika antaranipun nur kalian nar. Niku mung beda harokat. Siji harokate fathah munine nar, nek harokate dhammah munine nur. Yen fathah ketemu alif ki mato bi, yen dhammah ketemu wawu mati mato bi. Sama mung ketemune fathah kudu alif, dhammah kudu wawu. Sholawat ala Muhammad. Nar kalian nur. Lah bahasane teng mriku nawiru. Tengahe wonten wawune berarti saka tembung kalimah isim nurun nawaro. Sholawat ala Muhammad. Sholawat ala Muhammad. Nar kuwi artine geni, nur kuwi artine cahaya. Cahaya karo geni kuwi padha-padha murupe. Padha-padha napa? Murupe. Nek nar kuwi ya murup, nur ya murup. Nar kuwi ketok padhang, nur ya padhang. Mung beda rasane, yen nar kuwi rasane panas, yen nur rasane adem utawa anteng tentrem. Yen panas kuwi biasane mesti grangsang. Sholawat ala Muhammad. Samu barang apa wae kok dibuntel nganggo jenengane nar utawa geni, mesti kobong. Barang kobong kuwi mesti ireng, ireng kuwi peteng. Ayo dicocokke karo kahanane awake dhewe. Mula Kanjeng Nabi dawuh kon madangi mboten nganggo nar tapi nganggo nur Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nawiru supaya nur kuwi teko nganggo apa? Bisolati wa tilawatil Qur'an. Paling simpel, paling gampang. Assalamualaikum. Ketoke kok dicukupi harta bendane, dicukupi ekonomine, dicukupi derajat pangkate, tapi kok sampai lali tinggal jenengane salat. Mesti aku yakin pikirane mesti panas, atine grangsang. Wis duwe donya pirang-pirang, wis duwe harta pirang-pirang, ning rasane isih kaya wong melarat, ora duwe apa-apa. Sehingga akeh wong sing do lali kepengin nguasani sak akeh-akehe sampai dalan sing ora halal do ditempuh. Nauzubillah min dalik summa nauzubillah. Sholala Muhammad. Sholala Sayyidina Ulana Muhammad. Ngopo kok kudu nganggo salat? Awake dhewe diundang karo Gusti Allah dijak bareng-bareng gayo kebahagiaan. Dhewe diundang karo Gusti Allah dijak bareng-bareng gayo kemenangan. Niku zaman akhir niki pun mulai wong sing do abot sikile. Jenengan sedaya saben dina mireng swanten adzan. Adzan niku swanten panggilan-panggilane Gusti Allah sing dilantarke lewat lesane muadzin. Hayya 'alash shalah. Ayo padha sholat. Ngopo kok dijak bareng-bareng lakoni sholat, tetep delengke sholat. Kanjeng Nabi badhe sedo tetep wasiat babakan sholat, sebab di situ ada hayyalal falah. Mari kita gapai kebahagiaan. Sholawat ala Muhammad. Sholawat ala Sayyidina Ulana Muhammad. Apa meneh kok urusane urusan nganten, urusan nganten anyar, termasuk nganten kawak-kawak. Jenengan mangke saged nek kurang cetha saged nyuwun ngene yimiftah. Sholawat ala Muhammad. Wong jenengane wong salat pertama kali rak ya kudu nganggo akad to. Wong salat iki percontohan persalat itu adalah bukti menjadi contoh yang utama. Anggenipun kula sampean badhe ngrasake kebahagiaan dan kenikmatan. Salat itu adalah hubungan antara hamba sama zat yang menciptakan langit dan bumi. Atlias apa? Hubungan antara satu dengan yang lain adalah hubungan percintaan dicontohke kaya muslim mbek Nurul Hidayati. Sholawat Muhammad. Nomor siji kudu kenceng dhisik, nek wis kenceng kudu nganggo akad. Delok muslim karo Nurul Hidayati kuwi mesti wis kenceng dhisik. Kenceng apa? Kenceng niat.
kenceng niate mulak no kudu nganggo akad lewat akdun akdun nikah nesbate wong sholat kudu usol usoli kui akad sallallahu Muhammad. Muka-muka kalau matur ngaten iki nambahi apa jenengane pengalaman kalau mboten mau idho hasanah mung tukar pengalaman mawon kualat kalau mau idho hasanah kalian jenengan kalau mau idho yawai dewi urung cikos sallallahu Muhammad. Siji nganggo akad salat ya kudu nganggo akad ya kuwi usoli nek wis ngono terus ngangkat tangan Allahu akbar. Wong dadi nganten Mas Muslim iki ilmu iki. Termasuk sing pun kadung kasep-kasep. Mbok menawa ana sing rapati arusa. Insyaallah ditambani lewat salat mari Allahumma ya rabbal alamin. Allahu akbar. Menawi kula jenengan dilatih kon sedakep, sedakepe kula sampean kuwi diperintah ugel-ugel kon ngecengke ugel-ugel ngeten niki klek. Mangke jenengan jajal. Terus niki ngeten jari telunjuk ngacungi teng mriki. Sebab ning gone awake kula sampean ana sing bentuke ngene ana telu. Nek ora ngene wong bangun rumah tangga ora bakalan dadi, ora bakalan bahagia. Ora bakalan entuk kenikmatan awake dhewe kok ora ngene ning Gusti Allah ya ora bakalan entuk kebahagiaan donya akhirat. Sallallahu Muhammad. Siji wis diwujudke lewat takbiratul ihram Allahu akbar. Iki mbuh drijine dawa, mbuh drijine bujel mesti ukurane pas. Mergo ora bakalan meleset. Sing penting ugel-ugel kenceng terus jari tengah kare jempol nemek ngeten. Jari telunjuk ngeten, cobi jenengan jajal, pas jari telunjuk iki kencengin jenengan pecet kene loro apa ora. Halo. Tapi engko nek pas gak salat terus aja mau ingel-ingel dhewe ngene aja. Allahu akbar. Niki jenengan pecet, nek ora pas kenceng telunjuke pucuke ora loro. Tapi kok pas kenceng pucuke tek iki pasti sakit. Jarine Pak Dokter sing ahli saraf dan ahli urat saraf teng mriki niki adalah titik reproduksi. Tek nangger dipecet set ngene iki ana sing krasa. Jenengan rasake dhewe tek mesti ana sing rada kleler-kleler ning nggon sebelah ndi golekano. Jajal tolim, wong awakmu dijajal ya. Siji nek iki kok ora tek pas, ayo ora iso. Mula wong dadi nganten penting jenengane titik reproduksi kudu sehat. Iki loro jari tengah karo telunjuk. Ini adalah titik napas. Iso ngene kok ora iso napas, mati. Nggih mboten? Iso napas kok ora iso ngene? Loro. Ya kudune iso napas ya iso ngene. Siji iki. Iki obat mula luar biasa jenengane salat itu untuk kesehatan tubuh niku memang luar biasa. Nomor loro sing bentuke padha kalih iki asyhadu alla ilaha illallah. Nak mesti ngeten to asyhadu alla ilaha in malah nenggon nganu iki kadang bentuke warna-warna tapi tujuane padha munggo ora masalah sih. Ana sing niki ana ana sing mung dinganeke tok dengut. Dengut ngene iki ya ana. Ngene iki wonten nggih. Ana meneh sing mantep. Wah, ngene iki ana. Tapi ora ana kok sing asyhadu alla ilaha. Ngene iki ra ana. Iki jenengane kuter. Kira-kira dadi apa ora? Ora bakalan dadi nek ngene. Kudune kan kenceng sallallahu Muhammad. Nomor siji iki, nomor loro iki, donya akhirat jasa diah ruhiyah kudu mlaku bareng supaya ne bener-bener entuk kenikmatan dipujudke wong dadi nganten sing siji kudu ngene ra tak udhuhke ndi panggonane. Golekano dhewe sesuk-esuk bar subuh. Assalamualaikum. Wong urusane kepengin entuk kenikmatan. Kenikmatan sing mung sedelok tok niku mboten ngapoki tur ngangeni ben numani. Sallallahu Muhammad. Wong anggere wis biasa nglakoni salat ngrasake kenikmatane salat ngadep ning gone Gusti Allah.
Niku biasane kok ngasek ninggalke sak wektu wae rasane kaya kelangan apa ngono ya Bu ya. Padha wong bebojoan, mung sediluk tok. Ning jan ngangeni engko pengen nglakoni meneh, ning ora bakalan iso nglakoni terus. Engko terus jumeh bahagia, terus nikmat, terus kepengen terus kenapson, ndang pengen terus ora kuat jasad menungso. Ora ngandel takonan engko muslim rul. Mas pripun Mas nikmat? Nikmat iki malih mboten mesti ora tayang wisan. Ya tetep kudu ngenteni sak jam kas apa setengah jam. Nggih mboten? Salat semono go ada jeda, mulakno dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh dikai jeda-jeda terus. Ibarate wong bebojoan kula sampean nglakoni salat hubungan karo Gusti Allah. Assalamualaikum. Sing maringi rejeki sapa? Sing maringi bahagia sapa? Sing maringi pitutuh sapa? Sing maringi jodoh sapa? Gusti Allah. Awake dhewe pengen bangun rumah tangga ben tetep sakinah mawaddah warahmah panjenengan sawang guru-guru panjenengan. Kuwi uripe ning gon keluarganan kuwi mesti bahagia. Ora tumon Mbah Yai karo Mak Nyai padu ketok ora tumon kecuali sikil papat didu. Nggih mboten? Jenengan mamersani Yi Miftah, ora ana Yi Miftah nang nggon omah kok swara banter-banteran, ana piring melayang, ora ana. Lah ikine bener kok, Bro. Tapi nek tanggane kula sampean kadang-kadang wah esuk suarane banter kaya kucing kerah. Awan kaya kucing kerah, sore kaya kucing kerah, bengi kaya kucing kerah. Ngono sing tak gumuni, esuk-esuk gulune sing wedok do abang kabeh. Iki carane piye iki? Napa mbek nesu mbek ngamuk apa piye apa ya? Selala Muhammad. Ayo cepet ngono. Niki kanggo gayo kebahagiaan dawuh Rasulullah nganggon madangi kamar pribadi kon magani jenengane para pira panggonan, panggonan mikir jenengane akal, panggonan ngrasa jenengane ati, panggonan turu jenengane omah, panggonan urip jenengane alam. Donya bis salati kelawan salat. Coba jenengan persani. Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Pemujian marang Gusti Allah. Kemudian ada pengikraran. Inni wajah tu wajhiya lilladzi fataras wati wal ardo hanifam mus wa ma ana minal musyrikin. Dicontohke wong bebojoan. Ini wajah tu nganggo tasdid kabeh. Sesungguhnya aku benar-benar menghadapkan wajahku. Sesungguhnya aku benar-benar menghadapkan wajahku terhadap Zat yang menciptakan langit dan bumi. Assalamualaikum. Nek ana rai loro kok adep-adepan ki apa ngopo? Nek mung adep-adepan adoh kira ya ora enak to mung pandeng-pandengan tok kadang-kadang mung lewat WA tok. Hai Endis, gimana kabar lu? Ki mau ngadep-adepan, tapi nek kaya lagune Elvi Sukaesih. Bulu bertemu bulu, kulit bertemu kulit, makin tambah rapat, semakin nikmat rasanya. Awas janganlah sampai Anda salah menerka, teka-teki ini sangat mudah sekali. Bila Anda pikirkan, pasti dapat menerka. Oh, ini bonekain dia. Ziz, bagaimu nek no Ziz? Kaya aku mau Ziz. Mulu bertemu bulu, ana mentele lho, ana mentele. Bulu bertemu bulu, kulit bertemu kulit. Balani suka pertama. Ayo. Ya wis mun, kowe meneh mun. Mulu bertemu bulu. Yo, detail. Sallallahu Muhammad. Ali.
Wong apa? Non? Wulu ketemu wulu, kulit ketemu kulit. Selot tambah rapat, selot tambah nikmat. Wong apa? Wong turu. Ngeres. Insyaallah Muhammad. Loh, ini wajah tu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal ardo hanifan musliman. Benar-benar aku condong, ku serahkan segalanya dan aku tidak mau menyekutukannya. Ora entuk nyekutokke Gusti Allah nisbate wong salat. Contone wong bebojoan kuwi kumpul wajah ketemu wajah, tidak boleh menyekutukan dengan yang lain. Bojone muslim Nurul Hidayati ya kudu kuwi, ora entuk mbayangke raine Dewi Persik. Ana wong lanang bar lewat weruh sing padang-padang tekan ngomah kok mbayangke bojone kaya sing diwuri ning dalan, dikumpuli hukume zina arep apa ayo. Orang entuk menyekutukan, ya wis kuwi. Ngumpuli bojone kok pandangane pikirane melayang kaya luna maya, ora elok. Ora kena. Sallallahu Muhammad. Kan ini percontohan. Ibu. Ibu. Lah terkadang kula sampean saiki sing kon madangi kamar pribadi, sing kon madangi apa jenengane atine awake dhewe kon salat. Saiki zaman akhir, urusan salat wis mulai dolali. Wis mulai tidak begitu diperhatikan. Oke, panjenengan sedaya isih do mempertahankan jenengane salat. PR. Wong jenengane bangun rumah tangga itu ada beberapa komponen. Sing jenengane rumah tangga itu terdiri dari yang namanya kepala keluarga, ibu rumah tangga, anak, ngene apa mboten? Sing wong tua pakne karo makne ahli taat, ahli ibadah, ahli salat, tapi anake kok wis mulai ora mau kenal ke salat. Hati-hati akan mengancam kebahagiaanmu. Makanya ada bahasa ku angfusakum wa ahlikum naro. Ayo bareng-bareng. Awake dhewe ora kepengin mbek keluargane kok pisah. Awake dhewe pengen kumpul karo keluargane, pengen kumpul donya akhirat. Wong saiki anak kadang ora bali wis digoleki. Ning kira-kira awake dhewe bener-bener iso kumpul donya akhirat apa ora? Senajan to ketoke lahir saka gua garbaning ibu, bapake kuwi, tapi kok nasek ora sak jalur, ora sak iman, ora sak masjid, ora sak musala, ora sak Allahu Akbar, ora bakalan iso kumpul ning gone akhirat. Apa ora kelingan karo anake Nabiullah Nuh sing jenengane Kanan. Assalamualaikum. Nabi Nuh duwe bojo wayune ra umum. Jenengane Wahilah. Dikai anak lanang papat, Sam, Ham, Yafes, Kanan. Begitu kabeh dodok kan numpak perahu, anake sing siji mlalu kan numpak perahu ra gelem sing jenengane Kanan. Arep ditulungi karo Nabi Nuh, ya bunayya irkam ma'ana. Bagaimana ada sebuah cerita di situ disambut karo Gusti Allah, "Hei Nuh, itu bukan anakmu, bukan keluargamu, Nuh." Walaupun hakikate senacara secara dohiriah kuwi lahir saka bojomu, bapakne awakmu, tapi ora gelem iman marang sliramu, ora gelem nyembah marang aku, iki dudu keluargamu. Gelem ora kira-kira anake awake dhewe dingoten nggih. Zaman akhir, wong tua ahli ibadah, tapi anak-anak wis mulai dolalingi ibadah. Nauzubillah min dalik summa nau zubillah. Mula matur nuwun awake dhewe karo guru-guru, karo para sapa-sapa. Ayo bareng-bareng sholat, lewe-lewe sholat berjamaah, sholat mengi barang dijogo. Kalau-kalau awak edwi silo, awak edwi pikir-pikir, awak edwi tafakur, awak edwi muhasabah karo awak edwi. Ayo, saya kika tembang, wong iwis bareng ngomong rodok suwi, tembangnya Jawa meneh judulnya Kolo Sebo. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad.
sholli ala sayyidina maulana Muhammad. Laku kula sampean sing dadekke ora bahagia iki mergo kula sampean kebungkus karo geni-geni kuwi diwujudke utawa percontohan dadi sangka nafsu angkara murka. Sapa wonge kebuntel nggawa nafsu angkara murka ora bakalan bahagia. Mula kanggo mepet napa angsara angkara murka, dalane sing paling jos ya kuwi salat. Inna salata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Perilaku fahsya karo film perilaku mungkar kuwi mergo dasare dikuasai karo angkara murka. Mula nganggo salat untuk mereda. Kula sampean kon sujud kuwi fitrah kula sampean kabeh dadi menungso, mulai jabang bayi lahir ngasih tak matine kira-kira iso mempertahanke kuwi apa ora. Assalamualaikum. Selala Muhammad. Awal penciptaan kula sampean lewat bapa biung utawa bapa ibu lewat akdu nikah. Niku proses kula sampean bakal lahir ning gone alam donya. Coba panjenengan pirsani engko nek sedelok engkas Nurul Hayati, Nurul Hidayati, engko nek wis ngandung. Ngandung ning gone umur 4 wulan, 5 wulan, 6 wulan jenengan presake ning dokter USG. Dingon kono ora bakal weruh gambare sampean. Gambare janin sing ning jero rahim, ning gone alam rahime Gusti Allah sing dititipke marang wong wedok-wedok. Kuwi posisi bayi aku tak takon sing biasa meteng. Posisi bayi ning gone rahim ngadeg apa nglungker? Niki rada tenanan niki ngajine. Sholala Muhammad. Ngadeg apa nglungker? Sebab nek ngadeg mboten kamot. Tapi nek Gusti Allah ngersakke ya iso wae. Posisi bayi ngelungker, ngelungker itu adalah hanifah musliman. Terus lo tak takon meneh, eri kalau engko jabang bayi wis ning gone rahim mlebu 7 wulan, biasane bayi kuwi engko nata sirahe ning ngisor apa isih ajek ning dhuwur? Sampan sing biasa meteng lho, aku kan durung tahu. Assalamualaikum. Anane bayi maune sirah ning dhuwur nglungker sendika dawuh terus kemudian diwujudkan nalika arep lahir wayahe lahir sebab ana sing lahir 7 sasi. 7 sasi karo 8 sasi jarene wong Jawa tuwa 7 sasi kuwi sirah ning ngisor apa ning dhuwur? Ning ngisor. Nek sirah kok isih ajek ning dhuwur biasane diarani bayi sungsang. Mula sirah ning ngisor saiki tak takoni meneh, nek posisi nglungker kok sirah ning ngisor kuwi bentuk apa? Halu ular. Bentuk apa? Posisi nglungker tapi sirah ning ngisor bokong ning ndu bentuk apa? Bentuk sujud. Bentuk napa? Ular. Bentuk sujud. Sakjane persoalane kula sampeyan kuwi lahir sujud, saiki urip isih iso sujud. Kira-kira engko akhire isih iso sujud apa ora? Mung niku sajane persoalane. Lahir ning gone alam donya, dilahirke metu saka apa ku jenengane? Bayi lahir metu saka? Saka. Kuwi lho. Ngerti, Bang? Metu saka guwa garba. Arep muni dalan bayi aku ya ngerti. Maksudnya basane Jawa, metu saka guwa garba. Metu saka guwa garbaning ibu ki awake dhewe rak ya dalam posisi sujud. Wong sing metu dhisik sirahe ngene apa mboten? Sing metu dhisik sirahe apa sikile? Sirahe. Nek ngasih ana sing metu dhisik nyelontang kok sikile, aku curiga. Iki dudu sikile bayi. Mesti sikile pakne. Melu madal, melu menet ngono. Sunallah Muhammad. Lu niki lahir dalam keadaan sujud, mulakno Kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Lah awake dhewe saben dina sujud pengen entuk kenikmatan. Ra ngandel takon muslim kok mbengi sujud ora. Oh saben dina sujud wong sujud ki mbrangkang ayo. Sunallah Muhammad. Mungkin jenengan gak krungu ana wong cangkeman ngene ya nggih bengi iki menawa. Ku nek ora bolo ora tak omongke iki. Aku ya entes entuk urung suwi kok. Wingi bar omong-omongan karo Yi Miftah. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Kula jenengan isih ahli sujud, ahli salat, tapi bagaimana dengan anak-anak kita, dengan keluarga kita?
Wong saiki wis mulai akeh wong tuwa nek duwe anak wis ora berpikir, mindset pikirane ora dikenalke iso sujud, kenalke ngerti salat, kenalke ngerti Al-Qur'an apa ora saiki kok. Sing penting nek ana wong tuwa duwe anak, anakku ki engko sekolah dhuwur, duwe titel, duwe jasa, terus iso nyambut gawe, terus nyambut gawene lancar, ekonomine mapan, dadi wong sugih, mesti bahagia, mesti sukses, apa mesti jaminan kaya kuwi? Ora. Dongane karo nangis, Rabbi jua Rabbi habli minas solihin. Anakku paringi putra ingkang soleh. Donga tok mbek nangis tapi praktek ora diwujudke. Ayo tangih nganggo lamun to, Tun. Halo. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Lah wong kadang-kadang saiki wis mulai akeh wong tuwa ngeplak bathuk ngelus-elus dada kok. Nek donga wis temenanan tapi tidak diimbangi dengan ikhtiar insaniyah ya ora wujud. Njaluk kepengin rejekine akeh kok turu-turu. Halo. Halo. Ya kudu diimbangi nganggo ikhtiar. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Sayyidina Ulana Muhammad. Wong di kadang saiki wis duwe anak sukses. Dadi nyanten diragati. Ngasek modal wae nyilih adine. Engko nek nyarutang disemayati nek disemayani nek sumbangane nutup. Nek sumbangane ora nutup ya dolke unda. Mergo anak wis sukses biasane wong lanang entuk bojo wong wadon itu biasanya dipaske karo Gusti Allah sesuai dengan profesinya, sesuai dengan kadar dia bagaimana. Biasane nek wong pabrikan biasane ya entuke wong pabrik. Nggih mboten? Nek santri biasane entuke santri kaya muslim Mbak Nur Hidayati. Halo. Halo. Nek wong bisnismen biasane ya entuk bisnis gel. Wong sing lanang ahli bisnis, sing wedok ahli bisnis biasane padha. Nale ning nggon kono nek sing lanang seneng dangdutan biasane bojone. Memang hae wong ana ling pek nyi kok. Tukang suling ngepek penyanyi. Bribek. Tapi sakwene dipek tukang suling wis ora tau kon nyanyi. Sebab ning omah wis gaweane nyanyi terus. Sallallahu Muhammad. Ki pek nyi. Anggape nek wis ngono terus sing dadi wong tuwa mesti bahagia. Ayo tak takon aku. Assalamualaikum. Ngono wong tuwa wis ngeragati ya nek didik nek nyekolahke golek ilmu entek pirang-pirang atus juta ra tau njaluk ijol. Anak wis do sukses, wah ekonomine mapan, sibuk dengan pekerjaan. Ngono terkadang wong tuwa butuh duit sak juta wae karo anak direken utang apa-apa. Muga-muga tapi mulya ra ono. Tertib ngene. Kene anu wis tertib. Tertib. Allahumma 100%. Nyilih anu butuh duit sak juta lho. Bener wong tuwa ora tau bakalan ngrusoi anak. Nek iso malah ngewangi. Mbok ngono ki amen-amene wong tuwa nyilih duit ngene karo anak mbok aja direken utang. Kuwi wong bahasa halus. Ngono kadang duncal-uncalke engko ngenteni pakne. Kadang nembung sing lanang engko ngenteni makne, mekaten dikekke ngono mung seminggu tok, Pak, gesteran unda. Ya anake Dian jenengane ngono kuwi. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Hurung kok sing tak gumuni muga-muga kene ora ana tradisi kuwi. Engko nek anak wis meteng setahun telung sasi utawa setahun setengah duwe anak. Nisbate wong sibuk kerja cuti rak mung sesasi tok to. Wis tinggal kerja jarene njaluk anak sing soleh tapi nyatane ibu sing dadi madrasah pertama di rumah tangga wis mulai melupakan kewajibane gara-gara kepengen ngewangi sing lanang do golek duit do nyambut gawe lali kewajiban utama. Assalamualaikum. Kira dok tenanan mumpung gembrop yo kok. Diparingi terang kok. Halo. Halo. Jarene njaluk anak sing soleh keluargane bahagia. Anak sing soleh saiki wong wedok wis mulai akeh sing do lali karo kewajibane. Wong lanang karo wong wedok iki asline dhuwur, wong wedok derajate kalah rong set minimal. Siji wong lanang ora duwe rahim, wong wedok duwe rahim. Kalah napa mboten? Ah. Nomor loro wong wedok dikai asi, wong lanang babar blas ora metu. Yes. Aku tak takon, asi iki nak gelem metu rak nalika nek duwe bayi to? Asi kuwi nggone sapa? Hae sapa apa? Asi kuwi? Hae? Anak, saiki wong wedok wis mulai do duwe asi, duwe bayi.
cuti mong sesasi wis tinggal biak-biakan kerja, kabeh ra tau bali, kadang esok mangkat sore, kadang bengi lembur gak bali. Iki asi wis ra tau kayak anake kok, malah anake jekon momong sing tua dimiki sapi kok. Kene ana. Gelem gawe gelem nglahirke ning momong bayi wis mulai dora gelem, broke sing tua kabeh. Mergo sibuk karo karo gawean, bahagia ya wong tua. Broke sisan. Beda nek gone LPK, lungone bengi tok engko bali yo langsung ngemiki anak. Wong iki gak dendi bayi kabeh. Malah bayine loro sing siji cilik sing siji kawak. Rebut anake. Sallallahu Muhammad. Anggepe dipikir bahagia nang asa ora dikenal ke sujud, ora kenal ke tawadhu, ora kenal ke Al-Qur'an. Banyak sekarang yang terjadi seperti itu. Wong tua arep jamaah ora iso kon momong, wong tua arep muslimatan ra mangkat momong. Halo. Halo. Akeh. Oh. Apik ya. Apik ya. Ngono wis do ngenalke salat, ngenalke tawadhu wis ora gelem lho Kang Muslim. Sing paling penting salat karo bali ning gone Quran meneh, ora patekmu dengal Quran. Sowan kiai. Apa yang didawuhi kiai itu adalah dasaran dari Al-Quran, itu adalah penjabaran dari Al-Quran, laksanakan. Nek cara kula gampang ngono wong bodho iki pokoke gondel sarunge kiai ning imiftah aja mok gondeli banter-banter melorot. Maksudnya gondel kiai ora terus sarunge goceki ben melotro ora. Maksudnya anut mawon Sallallahu Muhammad. Nek wis ngono urusan rezeki, wa may yattaqillah yaj'alahu makhraja wa yarzuqhu min haitsulah ya tasib, orang ngandel buktekno salat karo bali ning gone aturan meneh insyaallah bahagia Allahumma ya rabbal bumi gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe kandrung sabarang katulu oh risang mawe kandrung sabarang katulu girmoyak mayik ing ong ing wadahe mic dipasang dhisik oh kok ngerti golek tisu oh bojo ati pelantaran rada panas kok ora dipasang-pasang nek masang ya ngati-ati. Palek. Wis tak lirik. Sallallahu Muhammad. Peran kula semono sing jagat pewayangan ana sing carita. Wayang kang menengko dados gambaran uripe manungsa. Wayang kang adalah sejarah kehidupan yang telah lampau, bukan hanya sekedar cerita karangan manusia, tapi ini adalah kehidupan yang masa yang telah lampau. Jenengan tak bocori Werkudara tau ngumpulke layangan ning tepi mulya. Gatotkaca tau mumbur ning dhuwure pasar gladak. Saut, wah tuku bengkoan munggah meneh. Sallallahu Muhammad. Nabi Adam di anak Nabi Sis di anak Anwar kalian Anwas, Anwar di anak Nuroso, Nuroso di anak Toyo, Ening, Menang, Menang di anak Tunggal, Tunggal di anak Antoko, Ismoyo, Manik Moyo, Antoko kui Tokok, Ismoyo kui Semar, Bodronoyo, Manik Moyo kui Betoro. Kolo. Guru, sampean melu mangap kolo. Betoro guru. Bisa menu Betoro, menu kolo, anut-anut muri. Sallallahu Muhammad. Prawlor semunu. Anake negara Ndawarawati kang lenggah nata nundhut Sri Prabu Bathara Krishna kagungan putri ingkang dipeni ingkang peparap Dewi Madendrawati utawa Roro Ireng. Nek cara saiki ya Nurul Hidayati ngono lah. Wong iki nglakoke ngantene kok. Sallallahu Muhammad. Kang Ayunge dipeni kagungan tata krama kagungan tawadhu ahli ibadah ahli salat aktif ning gone IPNU IPPE aktif ning gone IPPNU wis pokoke sing apik-apik lah. Kula semono Dewi Madendrawati pun gandrung wuyungi kalian putra angkate Semar Badranaya ingkang peparap Bambang Haruman utawa Bambang Semet. Are kula semono Semar Badranaya kongkonan Petruk Gareng lan Bagong sowan ana ing negara Ndawarawati saperlu nglamar marang Madendrawati kadhaupaken kalian
Raden Bambang Aruman mangkat ger, Petruk gareng bakong alon-alon, munggah sepetek darane lodok lunyung ger. Ayo mangkat alon-alon boleh. Apa-apa. Jadi langsung les tekan gone ngono wae wayang rapakem setengah jam cukup sak goro-gorone. Jejer ngono cerita goro-goro sak tancep kayone. Iki wayang rapakem mulo kala senengane sing mboten pakem-pakem ngoten niku. Sing pakem kudu sedalu natas e. Sallallahu Muhammad. Kongkonan pit truk gareng lan Bagong. Ceritane nglamar Madendowati diterima karo Krisna. Ning isih disemayani merga Madendowati urung rampung gone bibinau. Gone ngapalke Quran urung diwisuda, gone kuliah ya urung diwisuda, disemayani setahun engkas kon mara meneh critane ngono. Ucap, sampun pikantuk setahun Petruk mara nagih nglamar marang si Prabu Batara Krisna nanging arek kala semono Petruk badhe mlebet wonten Paseban Agung wonten negara Ndurawati. Petruk manggong-manggong wono ing ngarep omah. Moro-moro Petruk weruh ning ngarep omah kono ana mobil mewah jebulane Sri Prabu Batara Krisna nembe nampi tamu agung nggih menika pendeta saka-saka limo ingkang peparap pendeta Durna. Petruk namung tenguk-tenguk ana ing teras sinambi ngrungokke lelagon lan sinambi udut apace entek rong contong ngasih ambakane rada mengkih-mengkih isine Kiai Durna atau Pendeta Durna sawan ana ing negara Ndurawati nggih nembung badhe nglamar marang Madendowati. Ah nule nule berkutuk manyar-manyar mlet kandel buntute omah joglo. Anak Prabu ngaturaken sepak pangabukti anak Prabu. Linjih dawah sami-sami Kiai. Semantone iki kula nggih ngaturaken pengabukti kula katur dumateng Kiai Durna. Ah nggih dawuh sami-sami mugi sami wilujeng anak Prabu. Amin pandonganipun. Wonten dawuh punapa kok Kiai saking tebih saka limo kudu nyabrang jembatan Suramadu kok dugi wonten ing negara Ndurawati mriki? Oh, kula niku mirengaken pawarta wonten medsos. Napa? Medsos. Medsos ki napa? Media sosial ni wayang zaman no kok. Kula mireng pawarta jilih panjenengan dika kagungan putri ingkang dipeni ingkang peparap Madendowati napa leres menika anak Prabu? Nggih. Ngestaken dawuh Kiai pancen leres punapa ingkang panjenengan midhangetaken punika anak Prabu? Wah, jan pas. Jenengan jejere ratu kagungan putri. Kula menika jejering pendeta saka-saka limo nggih kagungan putra murid ingkang peparap Jaya Setiyaka ratu saka negara Donya Brana. Wah, sugih anak murid kula niki. Mangkan jenengan badhe ngersakne napa mawon, wah bakal dituruti. Kan bangun ke omah turuti, kan njaluk mobil turuti. Anak kula niku ratu negara Donya Brana kok. Nggih-nggih Kiai. Semantun ugi sinten ingkang boten remen menawi putrinipun badhe dipun dawuhaken kalian piantun ingkang sampun mapan babakan kedunyawianipun. Wah, kula nggih marem nanging kula badhe matur yen kali anak kula. Urung rampun nggone wawan pangandikan ana ing kono Petruk kantong bolong mlebu raine abang gembrok bios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sebab pangabukti Ndara. Iya Petruk, tak tampa pangabuktimu. Tampanana pangestuku ya, Truk. Nggih. Kula pun wonten bun-bunan kula mugi bios dados jimat anggenipun lumampah anggenipun kula gesang. Ngaturaken pangabukti Kyai Durna. Iya, tak tampa pangabuktimu. Tampanana pangestuku. Ana apa Petruk?
kok awakmu raine abang karo gembrobyos. Mlebu rene-rene langsung salame rada banter. Ngeten, Ndara. Sejatosipun kula sowan wonten mriki sampun sakwetawis ning kula namung jejagongan wonten ing teras kemawon mboten wonten mlebet. Merga panjenengan nembe nampi tamu agung, nggih menika pendeta saking saka limo. Kula jeripun ipeti piantun alit namung klesetan wonten ing ngajeng kalian sinambi udut niku entek rong contong niku wau dereng wonten sing joli nggih. Ngono Petruk. Lah ana perlu apa Petruk? Nggih. Kalian kula sinambi midhangetaken papan pangendikan panjenengan yun pangapunten lho Ndara, kula nguping niki. Ning babakan anggenipun sami wawan pangendikan pendeta Durna kok nglamar Madendawati sampun badhe jenengan tampi niku maksudnya jenengan pripun? Maksudnya piye Petruk? Napa jenengan pun supedo ari kula semanten setahun kepengker kula dugi mriki kalian kakang kula Gareng kalian adik kula Bagong nglamar Madendawati rak nipun jenengan tampi to Ndara? Jenengan nyemayani setahun malih mergo jarene dereng rampung nggone ngapalke Quran, dereng rampung nggone kuliah. Kula nggih anut-anut mawon sakniki pun ganep setahun kula dugi mriki lek jenengan pun badhe nampi panglamare pendeta Durna niku dos pundi Ndara? Waduh-waduh Petruk. Aku jenenge menungso lumrah ya ketatrapan sifat lali. Waduh banjur piye iki Petruk? Wis ngene wis Petruk ben ora bingung aku tak ning tengah-tengahan. Lah ya arep tak bacutke nampa panglamare pendeta Durna aku ora penak karo Kakang Semar arep tak tampa panglamarmu aku ya ora kepenak karo Kiai Durna mergo mau panglamar wis kadung tak tampa. Wah ngene Petruk. Aku tak nganake sayembara Petruk. Sing sapa wonge iso mujudke jamus Kalimasada. Napa Ndara? Sing iso mujudke jamus Kalimasada gawa rene ora pandang mbok kuwi sapa sing dhisik kuwi sing bakal tak tampa panglamare. Ngaten Ndara. Sing saged mujudke jamus Kalimasada ingkang badhe dipun tampi panglamare menawi mengaten kula nyuwun pamit badhe matur kalian Bapak. Ya ya Petruk ngati-ati ya lakumu Jokowi ya bocah cilik. Nggih. Halo halo lek kula nyuwun pamit anak Prabu. Wes. Jika sinarita Petruk wangsul badhe matur kalian Semar Badranaya. Pendeta Durna metu ning ning gone kidul pasar Gledak. Dek nen mikir-mikir. Oleh wong Dora pengalaman ra kenal Durna kuwi sapa. Wah, Kiai Sekti Mandraguna ceklane wis tasbih gedhe kaya ngene. Wah, ngrindiri-ndiri jobae klangsrah lemah. Bathukku wis teng penyonyo. Ora kenal Durna nek mung mujudke jamus Kalimasada enteng. Aku tapi nek teko rono langsung apa anane mesti ora bakalan ditampa. Wah, ngene. Aku arep matek aji-aji ya kuwi aji kinjeng kencana supayane para satriya ngamarta ora weruh aku. Yo bakal tak colong jamus Kalimasada. Akhire Durna malih dados kinjeng kencana mabur negara ngamarta jamus Kalimasada badhe pun colong dening Durna. Ngeten niki bener napa mboten? Bener napa mboten? Kok arep nyolong niki bener apa mboten? Mboten bener nggih. Oke, engko sing bakal tak menangke Petruke. Sallallahu Muhammad. Sumurping Sang Hyang Harga gumantos sing dalu. Jroning rati dereng wonten jeneng carita hanemung Sang Hyang Bathara Candra kan jemudul saking pratala merbawani jagat. Wus pancene pengajian pas setengah rolas. Mpun ngantuk dereng? Mbok ngantuk to. Mpun ngantuk dereng? Dereng ngantuk. Mpun kesel dereng? Mbok kesel to. Les, wis kesel durung les. Urung guyang guyu tai. Malah beda. Wis pancene pengajian jam setengah rolas, pancene jemudul goro, goro. Yeah.
kawin. Kok musiknya ora rame gembiang kaya mau. Wong iki jenengan iki kudu ngerti musiknya niki asli betul lesan. Sing dadi bas iki sebelah kono. Nah sing nikae sing tukang suling. Terus sing nembang sing kuwi, sing siji mau sing maju ta. Terus yang sebelah ki mau ki urung muni musike urung dipetik. Iki kon mungkin kok dibaleni meneh muni. Uter. Uter. Aja kliru kuter lho awas lho. Uter. Uter. Baleni nggih. Baleni nggih. Yo sloku sloku. Siromo menyang Solo leh oleh payung muto ma jentit lolo lobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yo Kang Muslim wis pancine awake dhewe saiki nganggo sluku sluku bathok sedayanipun teng mriki wonten bahasa kalih sing artine hampir sama sluku kalih Siromo menyang Solo. Sluku saka tembung salaka nek Siromo saka tembung siru artine saro. Artine apa dohir batin kudu seimbang. Nek saro ku mlaku-mlakune nganggo alat jenengane sikil nek sluku jenengane salaka. Mula ana wong sing biasa mlebu ning thariqah ana bahasa suluk, suluk ku sing dilakoke babagan ati babagan roha niai sallallahu alaihi Muhammad. Mula sluku-sluku batok usluku-usluku batnak padha nglakokno sapa sira kabeh batnaka ing batin ira batoke ilaelo batnaka la ilaha il supayane iso la ilaha illallah mergo kuwi syarate kudu mboyong jamus kalima sada kudu gelem ora gelem kudu sirama menyang Solo saka tembung siru ma'aman sholah do mlaku sapa sira kabeh kumpul sapa sira kabeh bareng-bareng wong-wong sing ahli salat, wong ahli selawat, wong-wong sing ahli nyambung ning ngarsane Gusti Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Alaihi. Leh olehe payung motho Allahu faizun alaman tabah. Kapan meneh awake dhewe aja dindindih, ayo saiki awake dhewe do tobat, mergo wong tobat bakal bejo. Allahumma sarate kudune kudu sing kuat, kudu sing kenceng, kudu nganggo mak jen. Mak jentit. Assalamualaikum. Mak jentit ki tangi apa turu? Nun? Tangi, tangi ki jagong apa ngadeg? Ngadeg, ngadeg kuwi kenceng apa bengkong? Wis gagapano dhewe, ora nganggo kuwi ora dadi. Assalamualaikum Muhammad. Angger gareng Petruk lan Bagong. Napa mo? Iya mo. Ana apa, Bas? Kok sedelok tok. Ngene kripik kripik gedang kripik telo. Slip apa sithik gedang paton roto. Ayer. Iki Petruk wis bali nggone tak kongkon nagih panglamar ana negara Dwarawati. Petruk, iya mo. Ah piye ngger kabare? Wah, katiwasane mo. Aku tekan kono ki mau kedisian karo Pendeta Durna. Isine piye rembukane? Pendeta Durna ki ya ngambadi nglamar Madendrawati mo. Nglamar Madendrawati. Iya mo. Banjur awakmu mau bengkerengan to? Terus akhire ndaramu Kresna nganake sayembara sing iso mujudke jamus kalima sada sing bakal ditampa panglamare, ra ngono to, Ki? Lah kok malah sampean wis ngerti, Pak? Iya ngerti wae wong aku awakmu ki metu aku entuk WA kok. Sing WA sapa? Ndaramu Setyaki. Apa zaman wayang wis ana HP? Iki wayang zaman saiki nggih, ora zaman biyen. Wong ki critane langsung diputus, langsung tekan kene kok nggih. Rasa suwi-suwi, mesake ngantane wis ketap-ketip. Arep ngomong ya ora wani. Yo, ngene nggih.
Iki WA mau tak waca, adimu Bambang Haruman weruh. Yen sing iso mujudke jamus kalima sada utawa jimat kalima syahadat, sing bakal ditampa panglamare ora seronto adimu buka jendela, mletik tak bengoki, ari ndingger jarene arep golek jamus kalima sada. Cepet oya o, mumpung iki urung adoh, mungkin lagi tekan pasar bladak. Oya o ngger, yo tak oya e, Pak. Di enteni Kakang di. Bambang Haruman bablas melayu goleki jamus kalima sada ning tekan pasar geladak ketemu karo wong tua menggeh-menggeh gembrobios nggih njaluk ace wong dodol ning kono kaya wong dioyak-oyak maling kaya wong wedi renggos takoni karo Bambang Haruman iki muslim iki Abdurrahman muslim maksude assalamualaikum Mbah salam. Jenengan niku sinten Mbah? Saking pundi kok renggos gembrobios kados dioyak-oyak polisi mawon. Cah nam ra pengalaman. Ana pendeta Sekti Mandraguna terkenal santero jagat kene wae ora kenal. Lah nggih kula dereng ngertos Mbah jenengan niku. Nah ya iki sing jenengane Kiai Durna. Oh jenengan sing paring asma pendeta Durna sing sampun kuncara niku nggih Mbah. Ayo iki. Lah jenengan niku saking pundi? Ngene. Aku entes matek aji kinjeng kencana mlebu negara Ngamarta nyolong jamus kalima sada kanggo sarana nglamar Madendrawati kanggo anak putriku sing aran Jaya Setyaka ratus saka negara Donya Brana. Ngono lho Cak Bagus. Lah kowe iki sapa kok wani-wani takon? Kula niku paring asma Bambang Haruman alias Abdurrahman Muslim. Wah, lah cah mulane iki ta bocah bagus kaya ngene. Wah. Kulitane ora patek putih banget, ora patek ireng banget ning kuning-kuning piye ngono. Kaya sing ngomong ireng manis. Wah, mulakno Nurul Hidayati kepencut karo kowe. Mbah, napa? Menggah kula niku kapak-kapakno wong kula niku nate dipun sekolahke kalih wong tuwa, nate di madrasahke lan pondok pesantrenke. Urusan babakan colong jubuk ngoten niku menggah kula ki nerak peraturan agami, nggih nerak peranatan negari. Niku kan tempasal makanya saged dipun kunjoro nih, saged dipun cekel kalian KPK. Ora urusan sing penting anakku kasil. Wong aturan kuwi anggere ana duwite akeh kadang-kadang ya iso menang. Ning ampun main-main jaman sakniki lho, Mbah. Ora iso. Mbah. Napa? Jamus kalima sada niku kados napa to, Mbah? Kula tak mirsani. Ora entuk. Namung mirsani mawon kok mboten angsal. Kula sewa, Mbah. Adi sewa ya ora entuk. Ngeten mawon, Mbah. Napa meneh? Niku teng wingkinge jenengan niku wonten piantun setri beto ireng-ireng niku kalih. Niku jan ayu-ayu ingkang setunggal niku jan naminipun Ummu Naisa ingkang setunggal Mbak Azizah. Wah, swantene jan ngelik-ngelik mentelung pring. Endi? Oh, ngeres tekan kuwi kok iso muni endi? Srintil. Niku teng wingkinge jenengan. Lena Pendeta Durna mlengos mirsani marang wanita-wanita kang endah lan ayu. Hari kalau semono jamus kalima sada pun rebut kalian Bambang Haruman beto wangsul negara Ndorowati. Eh, parat, eh, nyabusi wong tua. Eh, eh. Cikak cinarito wong wayang ora pakem ki cepet langsung bus tekan negara ndi Ndorowati ngono wae. Wong ki wis meharap rampung kok. Akhiripun Bambang Haruman ngaturaken jamus kalima sada marang Sri Prabu Betara Krisna. Sampun bimahri Adawati Solahalan wis dadi bojone Madendrawati. Bambang Haruman lunjih ngestaken dawuh maratuwa, ngundange maratuwa, mone sadurunge om. Ketane dadi mantune malih maratuwa. Saiki ndang tututano ndang paranano garwamu si Madendrawati ana kamar nganten. Nek nunggu selirane wis sakwetara wis macak temenanan, wah celakan barang ngasek nggon wulune alis disambung wulu pitik. Wis lipenan barang, wah injing ngestu akan dawuh maratuwa kula piyambake sampun ngempet pirang-pirang wulan. Nggih, kula pamit. Yayi Aa datang Yayi. Wes. Canom Drenggenas. Wes. Ora ketang karo batin. Lek bubar-bubar kiai ini kesuwen cemet aja kuatir
ning gon jero kamar nganten wit mau wis cekelan tangan aja diculke nek urung donga. Wis pokoke nggo pemanasan sik ora apa-apa insyaallah dosane di ngapura kabeh gregeli. Allahumma ya robbal alamin. Yayi, Yayi Janaka. Wonten dawuh Kaka Prabu. Awakmu ngerti apa ora ana lalakon iki mau? Nggih, ngertos Kaka Prabu. Maksude dereng mangertos. Coba mbok galih mbok pikir sing temenanan, mosok aku duwe anak sing aran Madendowati padahal anakku kok jenengane Sendari to. Karo mbok pikir Kakang Semar kok duwe anak Bambang Haruman pam padahal anake Semar kuwi sing dadi anak angkat ana telu, sing anake asli ana 10. Saking garwa siji jenengane Dewi Kawestren. Ngaten Kaka Prabu, iki ngono mau sak sejatining jejering wahyu. Wahyu nur buating jati. Ngaten Kaka Prabu. Saiki ndang tututan Yayi, pinanganten loro ana ing kamar padha cecekelan tangan padha rinangkulan. Engko yen sliramu weruh babakan sing kaya kuwi, mongko Bambang Aroman bakal njalma dados Sri Sadana minangka wahyuning sandang. Madendowati bakal dadi Sri Lohwati minangka dadi wahyuning pangan. Wahyu sandang pangan bakal cemondok nyukupi marang keluargamu malang jiwaragamu mergo dadasar kalian jamus kalima sodo lan wujud ninggone Amalia saben dina akan dawuh Kaka Prabu kula tututi pinanganten kekalih. Raden Arjuna to Janaka kang saka tembung Janatuka Arjuna Arjuna Arjunajah semrep pinanganten padha rinangkulan sampun dedasar kantian nawiru manazilakum bisolati watilawatil Quran babakan tengahan ingkang dados sumber kebahagiaan lan kenikmatan kang bakal nyumrambahi kabeh ana ing sakiwa tengene. Semerep Bambang Aroman lan Pandhawati lagi nangkulan Bambang Aroman jalma dados Sri Sadana menangka wahyuning sandang. Madendowati jalma dados Sri Lohwati cemlorot padang cahyane kanti nawiru manazilakum bisolati watilawatil Quran kecukupan wahyu sandang pangan keluargane pinanganten loro Abdurrahman Salim kalian garwane Nurul Hidayati Ger selamat barokah. Sandang pangane donya akhirat Allahumma berarti lakone wayang bar. Lho wayang rapakem kan cepat. Sementing ana critane wae nggih. Intisarine awake dhewe salat bali Al-Qur'an. Ojo sampai terjebak ketika kita hanya melihat dohiriyah, jangan terjebak karena urusan dapur sehingga keluarga kita tidak tentram. Nauzubillah min dzalik sumana'u zubillah Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala wa ta'ala 'ala sahbati rasulillahi wa asma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ihdina fi man hadait wa 'afina fi man 'afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait wa innaka taqdi wa la yuqdu alait wa innahu la yazillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil fatihah.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Ta'awakum subhanakallahumma wa taqiyatukum bi azalam. Wa akhiru ta'awakum alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Jamaah ingkang kula hormati, kula tambah kathah maturing nggih tambah kathah lepate nyuwun lumantar samudra bangsa kula akhir wallahul muwaffiq ila qomitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.